Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun iman ingkang ngawuhaken kabecikan. Awit Gusti Yesus piyambak ngersakake para murid dalem menika tansah tumindak becik, boten namung ing tetembungan sing becik ninggih wonten ing kasunyataning gesang. Menawi namung wonten ing tetembungan, kula kinten sinten kemawon saged tetembungan sing apik, sing becik, sing mempesona neng semake. Ning kadangkala tetembungan sing becik menika dereng temtu lajeng mangejawantah wonten ing tumindak sing becik. Saha kosok wangsulipun wonten sing tumindake becik ning kadangkala tetembungane ya kasar lan sak panunggalane. Integritas menika penting supados menapa kula panjenengan sami jejering murid dalem Gusti menika saged dipracaya. Ati lati budi pakarti menika nyawiji, iso padha iso selaras. Aja ngasik lambene omong iya ning atine ora, utawa tumindake ora. Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Sakliyane kuwi saka piyala. Wonten ing gesang menika Gusti Yesus paring pralambang kados pundi anggenipun para murid mujudaken iman kapitadosan. Kados wit menika dikenal saka wohe, semanten ugi para murid dalem menika bakal ditepungi sapa sing manjing utawi dadi tulodo, dadi idola ya saka tumindake. Nek Allah menika maha sae, nggih kedah diketingalake saking tumindake para murid sing sae. Nek Allah menika maha palimirma, nggih diketingalake saka tumindake para murid tiang-tiang sing pitados marang Allah ingkang penuh sih palimirma kanthi tumindak sabar, sugih ing pangapura lan sak panunggalane. Mila pralambang wit sing dikenal saka wohe, kula kinten kula panjenengan saged mahami jenenge wit. Kadangkala awake dhewe ra ngerti iki wit apa, ning nek saka wohe awake dhewe bisa luwih mangerteni. Awit kadangkala awake dhewe luwih bisa tepung karo wohe tinimbang wite. Kula nate nampi live in lari-lari SMA saking Jakarta. Kula takoni, apa wis tau ngerti beras iki saka wit apa? Kathah sing ora ngerti. Pari kuwi wite kaya ngapa ora ngerti. Mergane apa? Ora tau ning sawah. Ndumuk pari durung tau. Nandur pari durung tau. Ning saben dina beras utawi nasi menika ditedha. Lan kula kinten ing jaman menika kathah wowoan sing sampun langka, awake dhewe ra ngerti wite kaya ngapa. Nate wonten umat sing dolan wonten ing griya lan simbok nyaosi gayam. Woh gayam digodhog suwe banget dadi empuk kaya beton rasane. Wonten umat sing dereng pirsa wit gayam menika kaya ngapa. Menika ngetingalake bilih wohe luwih gampang dikenal tinimbang wite. Ning saka wohe awake dhewe bisa kenal wite. Nah, kanthi pasemon menika menapa ingkang badhe dipun ngendikaaken Gusti Yesus? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk,
Gusti Yesus sabdo dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 7 ayat gangsal 11 ngantos dumugi 2. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, diprayitna marang nabi gadungan sing padha nekani kowe kekudung walulang wedhus gembel, nanging sejatine asu ajag ngangah-angah memangsan. Marga nitik wohe bisa dingerteni wite. Ngendi ana wong ngunduh anggur saka ribondotan utawa ngunduh woh anjir saka rerungkudan? Wit becik mono ngetokake woh becik, wit lelaranen ngetokake woh ala. Wit becik ora bisa ngetokake woh ala, lan wit lelaranen ora bisa ngetokake woh becik. Saben wit sing ora ngetokake woh becik bakal ditegur lan diobong. Mula wit iku bisa katitik saka wohe. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem supados prayitna waspada lan awas marang nabi-nabi gadungan sing kekudung walulang wedhus gembel ning jebulane asu ajag. Menika pralambang tiang-tiang sing lelamisan, sing ketoke apik banget ning jebulane elek, sing ketoke wonge suci ning jebulane lelimengan ing dosa. Lan niteni tiang-tiang sing mekaten boten gampil menapa malih ing jaman sakmenika. Awake dhewe menika lak sampun biasa nutupi dosa ing sakngajenging tiang kathah. Nang ngarepe wong akeh awake dhewe katon sae, ning nang burine wong awake dhewe ketok asline. Mila Gusti ngajak para murid dalem dados pribadi-pribadi sing berintegritas. Mbuh kuwi nang endi wae, mbuh kuwi ana wong akeh apa ora, ya sejatine murid dalem Gusti menika sae ana ing tetembungan, atine, pikirane, tumindake lan rasa pangrasane. Supados menapa tiang-tiang sing nggadhahi integritas menika sing dipracaya. Awit naminipun dosa utawi kelemahan utawi lelamisan bakale ya ketara. Wong nyimpen piyala, wong nyimpen dosa menika kados nyimpen bathang. Sansaya suwe sansaya mambu, lan ambune saya suwe ya saya meluas. Ora mung neng nggone bathang kuwi wae. Nah menika tumindak piyala, tumindak ala. Gusti Yesus ngajak para murid dalem supados anggenipun gesang asung paseksen menggaing katresnan dalem lan kasaenan dalem. Para murid nggih dadi pribadi-pribadi sing sae. Aja ngasih kekudung walulang wedhus gembel ning nyatane asu ajag. Mila pralambang wit sing dititik saka wohe, pancen wohe menika sing penting. Merga wohe kuwi sing bakal dirasake wong akeh. Wohe menika sing bakal sumebar meluas. Nek wit menika lak manggon nggih ora bakal pindah-pindah. Ning wohe diundhuh iso didol, iso dibagekke wong liya, iso tekan ngendi-endi. Kados umpamane duku nggih, duku Palembang iso tekan Semarang. Rambutan binjai iso tekan Solo. Dereng malih
buah-buah impor saking negari luar saged dumugi ing Indonesia. Menika wohe nek wite ya tetep teng mriko. Yen para murid dalem sampun gadhahi integritas pribadi, mangke tumindake sing sae bakal sumunar, bisa dikenal wong tekan ngendi-endi. Nah menika ingkang penting. Martosaken kratoning Allah menika kanthi kados pundi para murid tumindak sae, tumindak becik marang pepadha. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.